seje karo awake dhewe nilai nang wong liya. Awake dhewe nilai nang wong liya sing tak nilai merga aku roh tenger-tengere. Dadi aku ngarani iki merga eneng tenger. Kaya wong Islam. Denger ya? Ya kaya sunat barang, rabi yang kenaikan. KTP-ne ya Islam, sak piturute. Ora oleh ngarani wong kafir. Lha aku terhadap Gusti Allah sejena. Wong Islam enak tengere. Enang Islam ki tunduk patuh. Manut Rasulullah. Enang tunduk patuh mergo iman. Lah iki. Jadi iman karo Islam sing hubungan langsung Gusti Allah kaya dene awak iki raga karo nyawa ora iso pisah. Ora iso pisah. Ngarani wong liya mendelok tenger. Kudu dibedakne iki. Ya. So aneh-aneh. Pera salat kan wah wong kapat-kapat kae lho. Wah bahaya weh. Bahaya tenan. Lho awake dhewe aja nganti ngono lho. Perkara nang wong ngene-ngene mbuh. Iki. Weh. Aja rumangsa iman. Ya manur santosa aku mesti swarga. Lah kaya ngono kuwi. Cara wong ngetek. Nglemahne Gusti Allah. Jadi Gusti Allah tunduk patuh kalah karo ngamal sampean sing deret nang swarga. Semono uga. Ya aja kadar aku. Kuwi mateni ndak percaya karo rahmating Gusti Allah. Gusti Allah paring pitulung miturut kersane dhewe. Gusti Allah ndelene swarga neraka karo makhluk miturut kersane dhewe. Gusti Allah arep ndelene nang swarga wong. Gusti Allah gawe tenger. Gelem ibadah. Gusti Allah arep ndelene nang neraka diduwe tenger. Digawe kabeh. Kaya ngono Gusti. Mergo Gusti Allah kaya ngono kuwi. Latak sira Allah, ora ning labet kejaga Gusti Allah. Kita isane medhep-medhepe. Nyelondoh muga-muga. Nah. Jane muga-muga tok. Wah, nang wong rumangsa pinter, rumangsa ngalim.
rumangsa luwih apik tinimbang liyane. Wah. Gegeden takabur. Aneng wong alim ngumbar takabure yo ngerti takabure larangan. Sing dilarangan wong kuwi. Lah aku mergo ngelmuku wis akeh. Ngadahku wis kenceng. Lah aku ngene-ngene iki mek kur mulang wong-wong kuwi. Ben apik. Wah, tahan saya nemen. Iki. Wah, bahaya. Bahaya. Lara dihormati ya gelo. Wah. Tapi karo wong ora patah grekenan. Ya tak kabel sing kaya ngono kuwi sing bahaya dhewe. Bahaya dhewe. Dadi awake dhewe iki terhadap Gusti Allah ora eneng apa-apane. Tenan. Kabeh miturut kersane Gusti Allah. Ada banggane apa? Nah, ora dibanggane kok. Sing kudu pedoman ati tenan kuwi aku sing main wong liya penonton. Tegese ora bakal ngopeni keplok surake penonton. Tapi lah aku main orang wasit, lah aku ya kreket. Bedinane wis kaya ngono apa piye? Dereng. Padi, ha? Dereng. Lek iso tenan iki karo Gusti Allah ya dibuktekne pengertian iki lan buktekne piye Gusti Allah gawe wong kon muni kon ngomong sing ndak nyocoki karo angen-angen sampeyan. Saiki lho. Ati ora kaya mbiyen to masa kaya wah kali kok piye ngono ya. Malih. Sampeyan mak jelek ngono lho. Alah. Utawa nah. Saiki hati-hati lho ngono. Kae wong alim tenan lho saiki. Sama ibu. Langsung ngene. Lah kok dadi plembungan iki apa ta kowe lho? Pokok sampeyanmu wis nek Gusti Allah. Liyane ra ketok. Lah musne liyane Gusti Allah ra ketok. Peningane siji ya. Ki kudu waspada tenan. Lah ketelanjur ndang ngucap astagfirullahaladzim. Lesane terus mundhak ngati-ngati. Jadi soalnya apa? Soalnya wataku yauman turja'u nabi ilang. Padha wedya sira kabeh
ing dina kiamat bakal disowane nang ngarsane Gusti Allah. Summa tuwafa kullu nafsin ma kasabat wa la yuzlamun. Nang ngarsane Gusti Allah bakal dibayari diparingi piwales sakaing tindakan-tindakan nalika cek nang alam dunya iki nek akhirat ngono aja nganti lali mulane lek akhire ora lali nang akhirat dina kiamat dan sowan bakal nampa piwales nang donyane mesti tansah DP karo Gusti Allah. Liyane muga-muga ora enak. Saoba usike muga-muga. Merga muga-muga kuwi lah sing gusek ati sampean takabur. Enenge takabur mesthekne kuwi lho. Meksa Gusti Allah kuwi lho. Lha ya malah kurang ajar banget to. Mesthekne. Ora ngerti ya. Senajan to wis rumangsa iman. Ya wis ngibadah. Apa perintahe wis dilakoni blak. Iki sing bakal biji kang sing nilai to. Dianggap bener apa salah, sampurna apa ora, riya apa takabur enang apa ora, sak piturute. Kok penamen sing biji awake dhewe. Lah aku cara wenang ngono, biji awakku rek 10. Lalu aku biji aku 10. Jane sing biji Gusti Allah, lha aku praya wong gendeng kok piye. Sing aran gendeng ya wong liya. Aku ora rumangsa gendeng. Iki. Ya. Dadi kelingan kuasane Gusti Allah. Kelingan besok dina kiamat sowan ning ngarsane Gusti Allah. Sehingga le DP kita le muga-muga iso istiqomah ajek ora rog-rog asam. Iki ya ora gampang. Soale apa? Gangguan dak karuan akeh.